Aku tak njaluk tulung ya yo. Heeh. Karo sapa? Ayo sak karepmu. Aku njaluk tulung karo Mas Haji Sakirun. Ngono? Iya. Ya, iki mau tembange apa? Pocong Wuyung. Pocong Wuyung. Heeh. Iya. Mangga Cak Haji Sakirun. Inggih Alhamdulillah menawi wonten tanah Jawa para wali anggenipun siar agama Islam pakai wayang dan tembang bukan pakai pedang. Ya. Ada siar menika ngagem wayang lan tembang bukan pakai pedang. Utamane jeung Sunan Kudus anggenipun ya. Dalang, jeung Sunan Kalijaga, jeung Sunan Bonang. Ya. Yang Sunan Giri ngampel nyipta tembang ilir-ilir menapa menika ada unsur dakwahipun. Betul. Nah, alhamdulillah bucange masjid apik. Tenan Sakirun. Meri kula. Heeh. Kok Meri? Meri kalih piantun mriki pundi ta niki? Lho. Kok dadak takon kamu ki piye? Ajare plupuh golek ning plupuh jebul rene kok. Kula nu sak plupuh kula ubeki Pak mantep enten ten omah tiange turu nggih. Lho, tiange niku mayang ten plupuh. Mriko lho Mas jan dalane kaya obat nyamuk. Obat nyamuk piye? Mulek. Lah kula niku lewat mriko lewat gubuk napa? Lah kok biaya tekan gubuk ki lho. Lah king ngediun gabukan lah kula king apa ke? Bubuk apa ke? Kok puntuk. Ah kok pungkruk kuwi, pungkruk. Lah karep bablas kok dadak tekan kula niku medal mriko puntuk terus gabukan pungkruk. Kok pungkruk apa kuwi kok jenenge kok pruk-prukan kabeh. Monggo pungkruk nu nang Magetan niku upruk niku beda. Ya. Ngantos dugi mriki niki alhamdulillah Pak Haji Suwardi niki mangke nek gubernur Jawa Tengah biyen. Lho, Pak Suwardi niki riyen nek gubernur Jawa Tengah. Pak Wadi. Jebul niki anu gubernure mebel. Oh iya. Alah gawe masjid ngeten musuh Pak Wardi pun tak ngentekne meja kursi 5 setel. Komedan tipe yang mriki disengkuyung Brayat Agung mriki. Tenang. Nek biasane bucange Piye? Omahe sing apik le bangun masjid elek. Ya. Nah nek ten mriki kok beda. Bedane Masjidnya bagus biarpun rumahnya sederhana, rumah penduduk sederhana, masjidnya yang bagus. Ini bener-bener ngibadah sing ikhlas wonten mriki. Nah kene iki. Masjid itu rumahipun Allah. Ya. Untuk ngibadah, sing jelas kebersihan sing penting. Aja ngampek ada reget ana. Ora tembungmu kok aja ngampek yo. Niku Medion kok. Medion niku aja ngampek niku Medion. Iya iya. Aja nganti. Aja nganti, aja Medion niku besanu niku nggih Medion. Besanu ya kok.
mau dikon rene mau bareng ngono nek mriki besanu teko. Biyun itu besan. Wong Medion niku ngomong, "Heeh niku man tambahi." Heeh. Nek mriki ra, heeh. Ya. Mriko tambah, heeh Lah niku angele. mengko dhisik ten mriko nggih kate kokek to. Medion. Dicekak ya. Nggih, milanipun jangan sampai ada najis masuk di masjid. Enek kotoran apa aja cepet dan diresiki. Ya. Ngresi masjid niku pahalane ageng. Betul, heeh. Enten masjid ten walah bangun apik-apik jedenge Allah pesin. Ngoten niku nggih enten. Ana. Milanipun menika masjid dibangun mari kita bersihkan supaya kita ngibadah bisa khusyuk. Ya. Dan alhamdulillah ya dienggo jamaah. Ya. Nah, saiki masjidnya apik, sok-sok salatnya ya maju. Sope. lho kok sope iki ta? Sope nika dadi lariane nika ya maju, sok-sok limoe gak gelek. Ah iya. Nggen kula niku langgare elek. Sing jamaah sok-sok ora enek. Ah iya. Wong ngerti apane? Ngerti nek adzan subuh nika ayo daripada tidur lebih baik sholat. Ya. Niku ngenten wayah adzan subuh mulek ngoten ngenten. Ngen kula enten sosok sing adzan niku wis ora enak. Ngen kula langgare elek wonge tuwek. Sing sregep ten masjid karo mbak tok enek calanang sitok ya koplo wisan. Kae enek sing adzan nggih. Jam 4 lho cah ngekak nurun dhewe. Wah, ngoten niku kesedhe. Allah akbar. Sing krungu malah hangop. Bareng wis entek adzan la ilaha illallah arep wudu banyune entek sisa. Wis cilaka enek canom teko sitok nimba cah. Ya wis sik to Mbah nimba, bareng mbake pun nimba. Salat. Jamaahe nggih nek mung cah nom sing koplo niku tok niku. Alah. Wong anyene wong loro tok ngono ge mbahe lek semangat. Saudara-saudara para jamaah mohon sopnya diluruskan. Kursi tok kon lurusne. Kursi tok itu jamaahe kon luruske. Leng luruske piye? Ha wong jenenge wong tuwek pun sepuh banget kok. Bareng pun rukuk. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Nggo sujud pret. Sama asing nom. Alah. Batal tutup nang kene. Sae nom genten imami mbayar kudu banyune entek. Tak wudu nang omahe mulih. Sing canome noleh gek nek wong lomba aku ya wedi mulih. Wis gak sida subuhan bar. Wis ae. Ya pandiman ya iso. Mudeng kowe. Ha, sego sak kepel dimbung tinggi. Nah, ya benar salah. Oke. Ya salah ta? Nah, betul. Pitik balik sobo kebon. Nanas. Goblok ngono karo pete. Cika dawa di pete. Nah, aku tok kowe. Aku tok. Iya, kose cikane geret sapi pacaran. Sapi kebuk. Kebune mangan suket po damen. Damen. Rumput Jepang. Kebune lanang po wedok. Wedok. Banci. Apa nek buku banci? Tapi apa nilai kebun? Ya ora. Alah, ora iso. Ora ya gedekan. Ane nek nggon ngono nek nggon matematika ya ora iso kalah karo aku. Nah, nuwun sewu lho Mas Gareng. Apa? Nek perkara ngene iki aku kalah apa-apa ning nggon matematika. Nah, nggon komputer utak iki komputer. Ya, delok bathukmu wis banget.
Profesor. Ya kayak bahasa kono. Jane sirah kok helm. Ayo. Komputer udah komputer Aja. Sudah 5 ping 85. Kesuwen. Nemati ping 50. Kesuwen. 85 ping 35 setengah. Kesuwen. Dipikir kok Kesuwen. Komputer kok. komputer kok. Tapi bisa. Gak bisa. 2 juta kurangi 200. 300. 17.000 tambah 18.000. 19.000. 5 ping 5. 85. 5 ping 5. 85. Sekali. Ayo Ben sekali. Pokoknya komputer ini cepet kok. Yang penting cepet sana. Apa-apa ini lah cepet. Yang penting lah cepet pokoknya. Cepet ya. Ya. Presiden kita, Bu Megawati. Gubernur Jawa Tengah, Pak Madianto. Bupati Sragen, Pak Utung. Dukun Pijet Bogorjo.